Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Indra WPL ya. Iki riayan kedua. Nah, sebelumnya minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya, mewakili Indra WPL. Jadi teman-teman dulur-dulur, iki loading APD Gowonang Ponorogo. Tidak sepil pejuang tangguhe. Main power. Eh? Stiker. Ini Mas Agus ya, Mas Agus mau tak takoni kaos kare putih tok ya. Ini persiapan ini gue air putih ya. Ini tak sepil Bang Bre ya. Alah, ini wong elek. Di balik layar. Wong elek jawab suante, santui. Menjawab pertanyaan tanggapan bulan Mei. Kita sepil ya. Wah, aku siap lihat. Lan dulu Bang Pri aku lap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku kan udah mulai BTS ya Bang Pri lap. Jangan ngawur Bang. Jadi ini amalannya gini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciri khas Bang Pri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini wongi gak nesun anak lur. Wongi slow, santuy. Bar terus dicek ya. Bar ngono didelok. Mal live ya Bang Pri. Live ya. Gak. Masa gak lep? Tak pikir lep. Lagi nge video, nge konten. Yes. Recorder. Hey.
Tak sepele. Baso CNR gak wajahmu. Nah ya CNR pora iki. Dengan ciri khas style gaya kopiah. Nah, tak sepil baso iki ta. Sing kimplah-kimplah. Ya, dengan malam toto-toto ra melu rene. Kapan toh malam toto-toto? Saya masih durung nginep nggih. Ngatur kok PC. Ora. Akhire lah betah. Mulih terus. Oh, gak mulih kaya Yonan. Pindahna ya anu ne. Iki ning lentre sing ning anu. Lah yo. Pindah. Lah yo, iki briefing iki. Aja mau mata bang Bre. Mau mat. Iki loading apa nang Pol Norogo Kota Reok neo biar padane siap wis ready wisan mening apa karek ngenteni launching-e langsung cus ngontrong mati ora tepat sabar ora metu sabar dere ora aku ora kerjanya apa jare ama iki ama apane kan jebul delok ama aku. Angkat kabel 3, 2, 1. Ya ini lah dibalik layar bang anu Mbah So. Aku
Berarti nggak wawang turun neng guri nih, neng guri numpak truk. Baso kaosmu kapi dewe tem baso. Lah yo Naraza. Naraza iki apa ya? Naraza. Apik. Oh, kasih to. Kasih satu kowe kuwi. Capli. Capli, Mas. Persiapan ya, nyepak-nyepaki kabele wis kabeh wis diangkut nang ngur pisan. Wis kono. Bahasa ngono kuwi ya wong-wong turune ngono kuwi ya. Kowe ya sadu ne ya. Duh ora sadu piye lho. Ini kaya kasur batu. Ora nek lawange ora, Gus. Ya nek. Lang montok. Sadu selele. Wapi sablonan yang beri warna raja. Ayo lah, mas sampai sampai apa yang geluntung ya mas saya. Enak. Apa sih ini? Oh. Lah untungnya kok macet tes secara maaf biar lah ya nyakabel. Masa ya kaya Pak Kiwil. Ya. Wes beres kabeh ya. Mas, maaf lahir batin ya kabeh dulur. Lah maafkan lahir batin riayan gitu kan. Mantap. Mari ya keloro ya, cik keloro gitu. Di tongkas ya. Di situ ada dua mas Dion ya, keloro tak? Minggu. Neng dua mas Dion ya, bang. Keloro ya, setu minggu. Iri ya keloro, panggah loading, ya bang, kayak badan. Tidian lah. Tidak, Gus. Eh, motornya dilebok-lebok nih. Wes siap ready meluncur, cur. Cah cuwile-cuwile tumpane udah kae lagi. Ora apa-apa. Jagang sampai ya. Kan mencalat aku. Ya kayak. Wah, ki paling wis enek 15 menit ya. Itu tetep sih.